Sugeng para siswa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, awake dhewe ketemu meneh ana ing pasinaon esuk iki kanthi kahanan sehat walafiat kabeh ya para siswa. Sadurunge miwiti pasinaon esuk iki, monggo ketua kelas saged mimpin donga. Monggo Mas Setyo dipimpin donga rumiyin. Oh nggih Bu Guru. Kangge miwiti pasinaon ing enjing menika sumangga panjenengan dalasan kula ndedonga miturut agami lan kapitadosanipun kiambak-kiambak. Wonten ing papan palenggahan siaga tanyo ndedonga kawiwitan. Ndedonga purna. Matur nuwun Mas Setyo. Nah, sadurunge mulai pasinaon, ayo anak-anakku kabeh padha diinguk kuwi ngisor meja, ngisor kursi, jero laci, ana regetan sampah apa ora. Menawa ana dibuat sik ana njaba kelas ya ditokokne nang tong sampah. Ayo diceki kabeh. Nggih Bu, sampun. Ayo wiyak tapi jajane nang jero laci dibuang sik yo. Sampun Bu. Terus sik nggen kula lho Bu. Nika sumpritane yakta Bu. Alhamdulillah nek sesek kabeh. Nek kelas resik pangan kaya apa supaya adoh saka penyakit nggih. Matur nuwun para siswa wis gelem melu njaga karesikan kelas. Saiki Bu Nana tak presensi riyen nggih. Sedaya sampun samekta nggih wonten kelas menika nggih. Mboten wonten ingkang izin sakit nggih. Nggih Bu. Nggih. Nggih Bu. Kula serat nihil nggih. Alhamdulillah. Bu Nana arep izin share screen sik ya. Nah. Wis ketok apa urung bocah-bocah? Nambah ketinggal T, Bu. Dereng Bu. Ambil profil. Sampun ketinggal? Sampun. Sampun Sampun Bu. Bu. Nah, Bu Nana duwe 3 pitakonan niku nggih. Sampun cumawis wonten mriku nggih. Ngapunten saking wingi kirang ketinggal niku Bu. Nggih Bu, ceratanipun alit-alit Bu, niku. ageng oleh Bu. Nggih. Niki mripate nyusap Bu. Niki pun tak gedhe nipol niku. Diwaoske mawon nggih Bu. Oh nggih. Nah, engko sing iso gelem jawab pitakonane Bu Nana sing cacahe 3 iki, tak tunjuk wae apa arep do jawab nganggo kanthi cara nunjuk tangan, nunjuk jari. Nah, pertanyaan pertama, sapa sing wis tau ngerti tulisan aksara Jawa ing plang utawa papan? Lan coba sebutno ana ing ngendi kowe tau merwi. Kula Bu. Ya sapa sing iso jawab? Oh nggih, monggo Sukini. Kula menawi ngertos tulisan niku wonten niku lho Bu, nggih margi-margi niku wonten plang jeneng jalan ngoten niku lho Bu, ten Solo kathah niku Bu. Terus kalih ten sekolah niku nggih wonten lho Bu. Niku mawon. Leres, pinter. Sukini pinter. Saiki pitakonan nomor 2. Apa sing dirasakake nalika merangguli papan toplang sing ana ing aksara Jawa? Yo, liyane sapa sing iso? Mbak Titi ayo. Nggih, monggo. Anu Bu. Anu kula ngraos remen Bu kalih takjub. Kok anu ya wong ijek ngeluri tulisan Jawa ngoten Bu. Nggih.
melu bombong ngoten nggih. Nggih, nggih, Bu. Aksara Jawa cek diuri-uri nggih. Nggih. Sakniki pitakonan nomor 3. Miturutmu apa sebabe plang utawa papan ing daerah kuwi kok nganggo aksara Jawa? Sinten sing saged mangsuli? Cobi kula Bu. Oh, monggo Pak Ketua. Pak Setyo Mas monggo. Bu, Mas Oh, Bu nggih, kula Mas. Bu, kula tesih Joko Bu. Lah ketok boros. Ngapunten, ngapunten. Monggo Mas Setyo. Nggih, menika kangge nuduhaken bilih menika identitas yang Jawi ingkang sepisan miturut kula Bu Nana makaten. Lajeng ingkang angka kalih menika ugi kangge ngleluri babagan kabudayan Jawi mliginipun babagan aksara Jawi menika Bu Guru. Nggih leres. Bu Nggih. Sukini, Bu Titi, Mas Setyo Mbak, niku. Mbak Bu, Mbak kalih Mas. Astagfirullahalazim. Masukin. Mbak Sukini, Mbak Titi kalian Mas Setyo saya sangat nggih. Pitakenanipun Bu Nana dijawab diwangsuli kanthi luar biasa. Nggih, menika Bu Nana jeng ngaturi pirsa sik. Kompetensi awal ya peserta didik mampu membaca lancar dan memahami informasi yang terdapat dalam teks aksara Jawa. Misalnya nglegena pasangan, sandangan, aksara angka, swara, murda, rekan dan lainnya. Tujuan pembelajaran ketinggalan mboten nggih? Dereng gerak le Bu, tesih pemain. Nika Dereng geser. Oh, minggu. Katanya Sekedap. Bu. Kula baleni sekedap. Urip lagi pas kuwi pelan-pelan dong. Gila HP ku panas banget. Sinyalipun rendet Pak menawi napa nggih? Sampun nggih ketinggalan nggih? Tuh, aduh. Sampun, Bu. Sampun. Alhamdulillah. Tujuan pembelajaran melalui model PBL, program based learning, dan media kartu kuartet aksara Jawa, peserta didik dapat menganalisis gagasan pokok dalam teks beraksara Jawa dengan tepat. Rencana pembelajaran mengke di sini murid-murid kabeh arep takjak sinau tapi karo dolanan kartu supaya apa ya iso antusias dhisik di awal terus mengke Bu Nana paringi LKPD lan ugi presentasi kajenge saged napa nggih memahami materi sing kula sampaikan nggih. Kanggo ngawali kabisanmu maca aksara Jawa iki Bu Nana tampilke wacan sederhana. Sampun ketinggalan nggih wonten layar nggih. Sampun. Oke, wacan sederhana niku tulisan apa niku nggih? Nah, niku tulisan tangan atau manuskrip nggih. Niki nek dipadosi teng Mbah Google niki mboten saged maos niki Mbah Google mboten saged paring jawaban. Nah niki saged ngawekani para siswa supaya mboten tergantung kalih Google searching. Sakniki sing meresahkan niku wonten AI nggih. Nah niki kedah dipun waos nggih ya diwaca bareng-bareng ya anak-anak. Sapa sing iso? Saka larik pertama sik. Yo dibangsuli yo. Ki aksara apa? Mo. Niki ko. Makna Nggih, makna hidup. Leres, lajeng. Tak semua marah. Tak semua marah harus dilampiaskan. Terus tak semua sedih harus diperlihatkan. Terus pinter kabeh terus
Ada dasar. Ada saatnya, Ada Ada sa- ada saatnya, dan ada waktunya. Oke. Terus lajeng niki. Kuncinya kunci cuma, ayo iki apa? Aksara apa iki? keikhlasan. Keikhlasan. Leres, pinter. Makna hidup, tak semua marah harus dilampiaskan, tak semua sedih harus diperlihatkan, ada saatnya dan ada waktunya, kuncinya cuma keikhlasan. Nah, itu wau kula dikirimi rencangnya Bu Nana to. Terus wah iki iso dienggo bahan ajar nggih. Kanca-kanca iso mangerteni Puitis nggih, Bu. manuskrip. Nggih. Nah, saking niki kan pun diwaca, saged mendhet gagasan pokoke mboten, monggo sinten singkang saged. Pak Sayudi mbok menawi saged, Mas Sayudi saged maringi wangsulan gagasan pokoknya napa? Nggih, kula cobi, Bu. Berarti dados wong menika kedah saged ngendhaleni hawa nepsu, Bu. Nepsu amarah, sedih, kalajeng ugi dipun dawuhi supados sabar lan ikhlas. Pinter banget sih Mas Sayudi. Yo kabeh do tepuk tangan ke Mas Sayudi, pinter sing menehi iso nemu gagasan pokok. Matur nuwun. Nah, iki mau kan wis mencoba ya. Wis do nyoba maca manuskrip iki mau ana sing lancar, ana sing grotal-gratul. Lah sing lancar niku saged dipun lajengaken gladen terus saben dinten maca aksara Jawa nggih ingkang grotal-gratul niku berarti kedah latihane langkung asring supados langkung lancar nggih. Amarga aksara Jawa nika budayane awake dhewe nggih kudu saged lah ngoten nggih. Nah, lanjute iki Bu Nana menehi materi sithik wae. Nek tentang aksara nglegena niku pun diajari, pun tingkatan SMA niku pun pono nggih. Niki Bu Nana mendhet sekedhik babagan aksara murda. Aksara murda fungsine kanggo nulis, siji nulis jeneng wong lan gelar, loro jeneng dalan utawa papan panggonan, lan ketelu instansi pemerintah utawa lembaga. Contoh utawa tuladhane aksara murda niku wonten Balai Kota Surakarta. Ketingal mboten nggih? Seratan Jawine ketingal mboten niku? Dereng ketinggal. Sinyal kula ingkang randhat napa nggih menika kok mboten saged tampil nggih. Sampun dereng nggih? Sampun. Sampun, Sampun Bu Guru. Sampun nggih, nggih. Menika tuladhane wonten Balai Kota Surakarta. Terus wonten nemtek ingkang seratane nami tiang nggih. Terus wonten seratan nama jalan utawa jeneng dalan. Niku Jalan Malioboro tapi seratan aksara Jawane Dalan Malioboro. Nggih sakniki. Tapi niku wau mboten ngangge aksara murda nggih, Bu. Nggih, kula pados dereng ketemu contone ngangge aksara murda pangapunten. Nah, sabanjure niki Nana ajeng bentuk kelompok kanggo ngasah kemampuanmu utawa kabisanmu maca lan nemu gagasan saka teks aksara Jawa nggih. Niki kula bagi 3 kelompok nggih. 3 kelompok niku kula pilih saking ranking setunggal, kalih lan 3 dados ketua kelompoke nggih. Ranking setunggal Pak Mas Sayudi, ranking kalih Mbak Sulis, ranking 3 Mas Wiakta. Nah, Mas Sayudi anggotane Mbak Titi, Mbak Lestari, Mbak Sulis anggotane Mas Setyo lan Mbak Dina,
Kelompok 3 Mas Wiyakta dipun anggotani Bu Tantri kalian Mbak Tantri kalian Mbak Sukini nggih. Nah, sadurunge dolanan kertu niki Bu Nana kan ajeng ngejak dolanan kertu kuartet. Sapa sing wis tahu cilikane main kartu kuartet? Kula Bu Guru. Kula nate guru. Niki nggih mboten kalah serune nggih kalian permainan Uno ingkang nembe viral sakmenika nggih. Niki nggih unik ya. Terus kemutan nggih cilik banget ketok mboten nggih niki. Ngeblur kok, Bu. Niki wonten Ngeblur, Bu. Ra tinggal. nggih. Wis cilik ngeblur nggih ngapunten nggih. Niki wonten inggil wonten judul ngajeng ngandhapi subjudul mriku aksara Jawanipun. Niki mengke murid-murid dolanan niki dikasut dibagi papat-papat dengan kelompok anggotane kedahe papat nggih. Niki mengke tambah 1. Tambah kanca sanes nggih. Nah, lajeng mengke nyocok nih. Itu subjudul apa? Aksara murdana, ta, ka lan so. Lah niku kudu etuk papat-papate nek wis ditutup. Nah, kelak saben kelompok ketemu to sing dadi pemenang sapa. Nah, engko sing menang sapa ndang mencet raise hand mengko arep tak wenehi bebungah. Ya, kita bageke kartu kuartete monggo dimainke. Ya, monggo Pak Sayudi 1 paket kartu kuartet, Mbak Sulis 1 paket, lajeng Mas Wiyakta 1 paket. Monggo kula paringi wekdal kagem dolanan kartu kuartet. Ya, wekdalipun sampun telas nggih. Kelompok setunggal ingkang dados pemenangnya sinten? Bu Titi, Bu. Bu Titi, kelompok kalih. Kula Bu. Mbak Sulis, kelompok 3. Kelompok 3 Mas Wiyakta. Oh, nggih. Nah, menika kula paringi bebungah. Napa niki? Susu Indomilk. Nah, susu Indomilk, susu saset. Mangke didamel wonten griya kajenge tambah semangat, sehat, sinau aksara Jawa kanthi semangat meneh nggih. Niki mangke dipun pendet wonten mejane Bu Nana nggih. Nggih, matur nuwun Bu Guru kok Nana. gambaran tenan guru. Nembe dolanan kuartet tok niku. Kok jare geser. Mas Budi, Matur nuwun. Mas Budi. Nggih, matur nuwun nggih anak-anak kabeh sing mau dolanan kertu niku tansah semangat, suportif nggih. Engko bar iki ora nek sing nesonan lho ya, sing kalah ra entuk nesoni sing menang ya. Ora nek sing urik Wiyakta wae urik mboten ayo menange. Urik ah. Mboten nggih. Mboten Bu, ini kula andum Bu. Urik Bu. Lah. Andum oleh Bu gini. Mas Nggih, mengke susune nek nu didamel ke diminum bareng-bareng nek urik nggih. Nggih. Rasane romantis kali Bu ini mangke. Ya, sakwise main kartu kuartet iso dijupuk manfaate nggih. Manfaate apa? Gampang ngapalke bentuk aksara Jawa murda kanthi cara kang nyenengke lan ora monoton, nggih. Sami to sing jenengan rasakne nggih, langkung semangat, nggih. Nah, sakmenika Bu Nana ajeng ngedum LKPD. LKPD ini bentuknya barcode. Monggo di-scan kagem QR code scanner wonten online. Mboten tampil nggih. Nah, sampun ketingal nggih. Monggo di-scan rumiyin QR code. Dalan ketinggal. Iku tesih Dereng ketinggal profil. Pemampiran kula sampun nggih.
Yang sabar ya nih Bu. Nggih, sampun. Nah, sampun. Dereng. Nah, nembe mawon. Sampun, Oh Bu. nggih. Nggih niki kelompoknya tetep wau nggih. Kelompok 1 2 3. Kelompokan niku mengke di-scan wonten 3 tag aksara Jawa. Pun Bu Nana bagi nggih kelompok setunggal napa, kelompok kalih napa, kelompok 3 napa. Mangke tugase niku mengalih aksarakan lajeng dipun pendet gagasan utamane, gagasan pokoke. Nggih. Wonten pitakenan boten babagan LKPD? Lah Bu, mangke dikalakan lewat nopo Bu? Lewat barcode apa tas? Boten, mangke presentasi nggih tiap kelompok majeng wonten ngajeng kelas. Dipun waosaken nggih. Nggih Bu. Sakniki Bu. Nggih, sakniki kula wenehi wekdal kalih doso menit nggih. Nah, monggo dibuka lajeng dipun garap. Mbak Lestari sing semangat gabung kalih koncone. Nggih, Bu. Nggih. Niki jaringan lemot, Bu. Oh, nggih. Nggih, kula kinten sampun cekap nggih kalih doso menit. Monggo sik-sikan sapa dhisik sing arep presentasi kelompok 1, 2 apa 3. Ketoke sing wis siaga niku kelompok kalih Mbak Sulis menika nggih. Mbak Sulis monggo dipun presentasi rumiyin. Nggih Bu, nyuwun pangapunten menika badhe ngandharake kalau wau hasil diskusi kelompok. Teks aksara Jawa menika ungelipun tandange Senopati Durna mobat mabit ora mantra-mantra yen wis sepuh. Begawan Durna isih prigel mentang lengkap lan nglepasi jemparing. Saking ukara menika Bu saged kapendhet gagasan pokoke dene Senopati Durna menika tandange mobat mabit senajan wis tuwa. Lah Begawan Durna menika ugi isih prigel manah. Masya Bu Allah. saking kelompok kalih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun kagem kelompok kalih. Sampun presentasi iso ngunekke nggih, iso ngele bener, lajeng iso nemu gagasan pokok sing dikarepke Bu Nana. Tepuk tangan kanggo kelompok loro sing wis gelem maju presentasi. Ya, bacute kelompok 1 menika sampun siaga nggih kelompok 1. Nah, bar menika majeng kelompok 3. Nggih sampun sedaya kelompok sampun presentasi kanthi hasil ingkang gawe bombong gurune nggih. Ternyata bocah-bocah niku pinter-pinter, semangat-semangat sinau aksara Jawa. Nah, gandengan para siswa sampun prigel maca lan nemu gagasan pokok, salajengipun Bu Nana badhe paring kuis kanggo ngukur kabisan individu babagan materi aksara murdhot dina iki. Monggo di-scan barcode soalipun mengke bentuk soal Google Form. Soalnya namung sithik digarap dhewe ora oleh tirunan nggih. Alhamdulillah sedaya sampun kirim jawaban. Nggih. Kesimpulan pasinaon awake dhewe dina iki apa cah? Sinten sing saged paring pangandikan? Sinau babagan aksara Jawa Bu, aksara murdhot. Nggih, ageme nggih, leres. mau sae le Bu, kanca-kanca seneng. Nggih. Benjang melih nggih Bu. Alhamdulillah saged. Siap, sesuk. Benjang hadiahe digantos nggih Bu sing luwih ampun kathah. susu Bu. Oh nggih. Lah napa? Permen kathah. Kersa. Coklat mawon Buruan mboten. Oh coklat nggih. Sesuk beng-beng enak-enakan nggih. Nggih Bu, siap. Ya, refleksine membaca teks beraksara Jawa dengan metode bermain kartu kuartet lebih
cepat memahami gagasan utama dalam teks beraksara Jawa. Saged diraoske nggih wau maune ora pati apa dengan dolanan kuartet antusias, terus bareng antusias kepengen garap, pengen maca, bareng maca iso dadi mudeng. Oh ternyata teks aksara Jawa sing disajekne Bu Nana kuwi mau isine ngene. Oh gagasan pokoke ngene. Ya iso kewudar ya masalah sing ana ing kelas dina iki. Muga pasinaon awake dhewe dina iki bisa mumpakati tumrap muridku kabeh. Tujuan pembelajaran sing wis digayuh dina iki kegandengan karo aksara muda. Menika materi pungkasan nggih. Ing semester genep mula saka iku para siswa ing pertemuan minggu ngajeng sinau bab 4 kalih bab 5 kagem ulangan harian. Nggih dicepakne sesuk sinau bab 4 karo bab 5, minggu ngarep ulangan. Ditulis gen ora kelalen ya. Nek minggu ngarep awake dhewe arep ulangan. Nggih, Wonten pitakenan apa mboten? Bu, mangke Sampun. ulangane lewat nopo? Mangke ulangane lewat tulis paper. Nggih. Nggih. Mbak pilih cekap nggih Bu Nana pungkasi pasinaon dinten menika, monggo Mas Setyo saged mimpin donga. Oh nggih Bu, kangge mungkasi pasinaon ing dinten menika, sumangga panjenengan dalasan kula ndedonga miturut agami lan kapitadosanipun kiamat. Wonten ing papan palenggahan siaga tandya ndedonga kawiwitan. Ndedonga purna. Nggih, sampun nggih cekap semanten, matur nuwun kawigatosanipun, tansah semangat sinau basa Jawa bareng Bu Nana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun guru. Matur nuwun, Nggih, Bu Nana. sami-sami. Iya. Bana cantik.